wang sembah nurungun kapur kor sangar pengerat sahana ngingkang meringkang nang sihin tasi piun Tuku kang sawung mastu Bruno Sidem. Tawikno mastu siat mrimang jagat karono Sri Ndondo kawisesaning disono. Sono sinamung lang lepes temas tandur lambang budha jinantur tutur. Katelo tulat-tulat melat teng radio. Winun sitong apa maparam niskara karo lugi tumyang jaman purwa. Pinar ditameng lalu tomang ketuk pasuran ing kupito kang punen ing pralambang matumpo-tumpo. Marmo panggung sang rengoto sebebiar dumadining payang purwo berakan ing kondo linarik peruntuting boso dungeng kuno ngemusu roso yang dinara soyo karaus mulat sang rohang roso mani puring diroso rumongsong rumang sani lirjal mo ngilu koco jarwewe sernakut caing jari tulo becewus gemelar joning pakliran iku sejatin hamrik sani pagelaran ringgit purwo Surya Candra Darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso barilah trihangi dari bawono purwo tegentuk sino gilir kemanti teman tadi petangan ing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar teman karakosin rambun kaya jawab hati ngerembiah dadyo padang ing kutu-kutu walang atogo bulun wonom yang bulun doyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawang asunari sang gewang rawi ing ngasa merbawani jagat mungging jagat wetan tumungup-mungup mungging hangran ing kukerabang merengangah lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang gewang arko katung semua belak kanan kiring abang ismu jenar kapra bawang asunari sang gewang basonto tanung tepuk atau mijo oroyo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuing gunung kedemulan gendanu kasih dan perabahan cono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dan muselain gak Allah dasi dan rasaku kaya bugo garap tegal sawai anglo seluruh tarma pedut disinam bisa sendonan sesindenan mikul garu lukune anggiring rojo kayane samane honopi rembakan somoro wangi sanggi mangarko saya dangu saya inggil katur senar jagat puskaton melok dengan kebar papat lor kidul witan kulon senar jagat yang sama rebut biodo rebut tejo rebut kekuung parantini tatan madani kekuungin projo ing astino ya projo ing guru sanggulo ya ing liman benawi ya binatan projo ing gajah hoyo pramila kundang negari ingkang panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah aripah karto toto turaharjo
dasar negara gedhe bare padhang jagate dhuwur kukusé Turta adoh kuncarané Turta kasusreng Mancaprajo. Lah, sinten to wau? Ing asta pusarané ngadil brut sing astuna warangkut sapa dosa namaning Sanata. Dosa raning 10 nama Mestani jejuluk Sanata Prabu Duryudana. Ya Prabu Suyudana. Ya Prabu Joko Pitana, ya Sang Jaya Pitana, ya Gendari Suta, ya Dasratmaja, ya Sang Tripamangsa, ya Kuraendra, ya Sang Gurupati, ya Sang Nata Prabu Gandarya. Nata lamun alendra guna ing agunatan ngendhak naring jalma luhur dataneng kula ngglandhepan kasoring sesami. Yen to ginungya wiraing jajahan luhuring keprabun sadalem mangketana kedhete pinunggal kang kawicarita. Prisajaya Sanata kepareng mesti inggil natra tulung gadhampar kamblar pitingan cara pinadhek sesukyana werna lelemek badut permadani. Sinebaran sari sari kongas nundur ditulis cepat kasturi denanap sangganing probyodo manggung ketanggung Joko Paloro ingeng sami ngambil pacaran ing keprabun banyak daleng sawung galing kacu hasti panggo kang samarukma kinobutan naring manyura karan kiring kongas gandaning Sang Nata pindho prayangan blabar dunging pangulaan tembene kang puni ngastana sipat kamanungsane kaya Sang Hyang Bathara Kuwera diwaning kesugihan ing Jawata binayang bayang sanganing hapsoro hapsari saking kasuwargan kawis tinggal kepak ander sangganing Kronayoko miwaporo kawulo begamber blabar yaya samudro datan putebi miwah sangganing Kurananganu tungguling perut sing astino ingkang sampun keparang nyerpepeh pindho soto metarangan suku janggut tekan dodo mabukoh susilastowo mereka tuh warnane Sang Nindya Mantri muka palsaning Praja ada dalem ing palsa jenar Rekina Patih Haryo Sengguni ya Haryo Suman ya Tri Gantal Pati Patih Haryo Sengguni mengeraken nuju marang para Praja ing Astina pandhita ing Soko Lima ya ing Soko Panca peparap dah nyewang Drona ya Sang Kumbayana miwadatan kantun pamungkasing paseban kadang nutus saturing tirta tinaladen Haryo Kartamarma ing wingking ngandher mlebar sangganing wong samya gantung sibo jejel riyel rapet pepet bibit prasasat atau pandengkul parandining mangke katingal didemat janing pasewakan agung kasarurawipun nata agung ing Mandura Sanata Prabu Baladewa riwesnya minggah datulaya galenggah jajar lawan Sang Bhuminata ing Astina Prabu Duryudana kacarita ing mangke Sanata Prabu Duryudana nampi pasiwitanipun alindra ing awu-awu langit ingkang jejuluk Sang Nata Prabu Manik Maninten ugi wis kepareng lenggah madaning Datulaya Prajing Astina dadya tambuh-tambuh sutaning galih sangge ingkang sampeyan gantung sebo parandring mangke Sanata ing Astina Prabu Duryudana dening kepareng amedhar pangandikan dadak sakoleh mangke kawesti ngabendi munya mangungkung Mbah Maryam Pusaka ing Astina mangambal-ambaling antariksa Denarya Pratanda Bilih Sanata Samedhara pangandikan kumangru jeling pangandika Sanata Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan Pusana maneka warna Sweteng Adyana Miang Panjra Sarwarukma
ranggeng manik noro noro wata banyo kang su merat kenyaring teco laliwa sisiring tadek om wimbo kekanda amre tiuping maruto maruto mando sabaran mangambar ongas ong langleng kati nengkang awan sopo sopo kang astina samantara tekeng tegal kurunaryo yo kresna laku sireng prasuramo miangkan wacanaka tulur narada
Kapanggya Tegal wi lure melu karya Sang Bupati. Sang Bupati Sumono mati luwi ono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara paman bloso jenar ayo ndadekake kakiat pakrira si paman marira biji wenten ngajengan maniro paman Pati Haryo Sengkuni kawula ono nun nggih anak prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ing abdi kepatihan sareng tampi timbalanipun maduka anak prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitir acaruk maras nanging sarep wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir wanter sabda pangandika paduka anak prabu ingkang bapa ing kepatihan remugian nyadhong dawuh timbalan paduka anak prabu ing Ngastina nggir anak prabu Duryudana paman loso jenar nggih Kadiparan hanggir si paman ingsun percaya minangka dadi bakal wakil ingsun maranata tata rakyating negari Ngastina. Mula diagi aturna marang manira samendhang aja nganti ingkang karempit paman mloso jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih anak prabu sesembahan kula. Menawi paduka ndangu bab tata rakyating praja sadaya mboten badhe nguci wani. Para kawula sami sayek seka kaptia karo luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen lah kridane ngaprak sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak prabu ing Ngastina ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nonton ndadosaken suka marwata sutra sing manah ora liwat bakaran ingkang utama tindakno selawase lan prayogakno anggresi paman ngadeng ngarsaning maniro paman loso jenar kawula ana ninggih nggih anak prabu sampun boten kirang prayogi namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandhap padha paduka anak prabu ing Ngastina kula tampi dawah sami-sami paman loso jenar mugi kasekake sakno langkung minangkin jengan dika lenggah Paman Haryo Sengkuni. Kawula nuwun ngestu padha dhawuh paduka anak Prabu Ngastina. Bawa Durna. Bobeng Sukalima. Winanda ing Karaharjan rawuh paduka Bobeng Sukalima wonten pendhapi negari Ngastina. Bapa Penemban Durna. Bobeng Sukalima. Oh, astaka Swalasena bertoba suwaru gimbal sumaranti sumaranti hawela hawela. Lha nuwun inggih, Ger. Tansah pinanganing kawidadan. Nering sambi kula sowanipun ing Bapa ing Sukalima manggih widodane sekala sowan kula durga mendhak kala sirna. Namung kemareng kula ngaturaken pundi astawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggir, anak Prabu Duryudana. Kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Bapa Penemban Durna. Kula naknen sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Bapa ing Sukalima dinten sak mangke wonten ing praja Ngastina nggir, anak Prabu Duryudana sembahan kula nggir. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno nggone si adi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Nuk nggih diweci. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Namung drilan sak sampunipun kepareng kula aturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapa padha paduka Gusti kula Sang Nata. Wis ndatumpa si adi atur pangabekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundhika jimat paripen dayanan ing kasantosan. Lantatan sangganing pura kadang-kadang ingsun Kurawa kang padha gantung sibo. Apa dene nayaka lan kawula.
Aja nganti ana ing padha saur manuk. Jeneng manira nanti ambabarake wigatining pasewakan Kartomarmo. Menapa ing sampun paduka dawuhaken bandi kula candhinga jimat Koko Prabu. Koko Prabu Semban kula ing Ngastina, Koko Prabu Duryudana. Nun mangke, Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa. Sarawu paduka Koko Prabu ingkang rayi Ngastina ngaturaken pasegan panakrami. Kunjuk sandhep putu paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat Semban kula, Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasesaning Bathara Wayah, Bathara Jagat. Pathe Indra Jaladewaku, iya, Yayi. Tansah winantu ing suka Basuki sawanipun ing Raka ing Mandura, saha asung pambagenipun Yayi sampun kula tampi. Agarya bombong birawaning manahipun ing Raka ing Mandura. Namung keparenga ingkang Raka ngaturaken pudi astawanipun ingkang Raka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadangipun kakang. Yayi Prabu Duryudana. Kula tampi agarya bombong raos ing manah. Amawahono kabagyaning gesang kula, Koko Prabu, mboten langkung kasekecak nanggen jengandi kula enggak. Kawula nokno niki sampun mboten kirang mriyo giwiswanipun ingkang Raka ing Mandura. Iwa kakang Prabu manik maninten kaprayogan nanggen jengandi kula enggak. Dinten sak mangke sampun kathah para priyagung pinisepuh negari Ngastina ingkang hanjenengi madyaning Datulaya lan dinten sak mangke wekdal ingkang mrayogi kula nanti ambabaraken menggah. Menapa to sababipun dene jengandika Kakang Prabu lenggah wonten negari Ngastina. Yayi, namung gederek kersa maduka Yayi Prabu Ngastina sumangga anggenipun murba masesa dhateng kawontenanipun ingkang Raka pun manik maninten. Kasekjanan anggen jengandika lenggah kawula nok-nok sampun mboten kirang prayogi. Piswanipun ing Raka pun manik maninten. Paman Hariya, wonten timbalaning ngadhawu nggih, Koko Prabu Baladewa. Wonten timbalan Yayi. Iwah Bapa Werbanduna. Kula wonten maring adhawu, Nger. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana, Koko Prabu. Dene dinten samangke kula wantun hambayangi dhateng rawuh paduka. Wonten negari Ngastina. Monggo nyatanipun menika sanes dinten pasewakan. Nanging sabab menapa to dene ingkang rayi wantun hang rawuhaken dhateng jengandika Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa. Yayi. Wonten timbalan. Tuwuh tandha pitaken sak lebeti manahipun ing Raka ing Mandura. Nyatanipun dinten sak mangke menika sanes dinten pasewakan ewadene kula nampi nawala ingkang suraosipun nawala menika kala wau ngandhap piyambak tapa astanipun paduka Yayi Prabu Ngastina. Wontene titik kelenggan sak mangke ing Raka katimbalan sowan wonten negari Ngastina. Yayi, kados kula gelak lampah kula daya-daya prapta negari Ngastina pengajaping manah. Tanono lian kejawi namung kepingin sanget nyadong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngastina. Gandeng sak mangke ingkang Raka sampun kemareng sowan. Tumuntun badhe wonten pirembagan menapa? Ingkang Raka ing Mandura nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu Ngastina. Semanten ugi kula nggir. Nadyan bebasan timun wungkuk jaga imbuh namung nyatanipun kula menika minangka dados pepatih negari Ngastina. Awon menapa menawi kula tumunten nyadong timbalanipun maduka anak Prabu Ngastina dene dinten sak mangke katimbalan sowan menapa kula kadhawuhan beto barang ingkang awrat tuwin mlampah ingkang tebih ingkang bapa ing kepatihan boten badhe suwala mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina nggir semanten ugi ingkang bapa ing suka lima nggir wonten menapa dene paduka ngawontenaken masemakan ingkang benek lan adat ingkang sampun. Menawi wonten bot reporting penggalih, mboten kitang sekedhik aturipun ingkang Bapak ing Sukalima mangke, sageta dados cecolok obor penggalih paduka anak Prabu. Tumuntun nambah barana ingkang sejati dhateng ing Bapak ing Sukalima. Kula nedya ngangruhaken jangga, nelingaken karna sumadya ngejom gumbul ingkang ruwet penggalih paduka anak Prabu Ngastina nggir. Ingkang Bapak ing Sukalima cemadhong dawuh timbalan paduka anak Prabu Ngastina, anak Prabu Duryudana. Hendrah ingkang muswitorum. Kasih liring samirono mri om sekar
gadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya ong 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 Bapak Prabu, Paman Haryo, Bapak Turno, wonten timbalan Yayi? Nggih wonten dawuh, Ger. Wonten timbalan ngadawuh, Ger. Dinten samangke wekdal ingkang prayogi, kula menawi ambabaraken menapa ing sampun kelampah wonten negari Ngastina. Wondene ing badhe kula rembak madaning Paman Datul negari Ngastina menika wonten kalih perkawis. Ing setunggal, mugi andadosna ing kawuningan tigang dinten kepengker. Kula nampi sowanipun inggih menika pun Prabu Manik Maninten piyambakipun Alindra saking negari ngawu-awu langit tlatah sabrang. Anggenipun cecik klu wonten madyaning negari Ngastina tumunten saged sak pejagung kelawan ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Menapa dados sedyanipun Prabu Manik Maninten boten sanes kejawi namung kepengin sambet memitran kalian Duryudana sak kadang-kadean. Ngemuti bilih nyatanipun nadyan kiwa tengen tuwin serati seratinipun Duryudana menika kula anggep dereng saged hanjagi miwah dereng saged hanjagi dhateng kanalindran tuwin kawibawanipun Duryudana tumunten Prabu Manik Maninten menika kula tampi anggenipun suwita wonten negari Ngastina malah sampun kula nugraha utawi kula kaparing utawi kula paringaken wujudipun pangkat inggih menika kadang werda kula anggep minangka kadang sepuhipun Duryudana. Menapa ta sababipun dene kula wantun mekaten. Krana sampun kawiyos pengdalipun Prabu Manik Maninten sak mangke badhe anjagi kanalindranipun ingkang rayipun Duryudana. Miwah sak mangke piyambakipun ingkang sagah minangka cagak tuwak kanalindranipun ingkang putra ingkang rayipun Duryudana. Mila tumuntun kula tampi pasuwitanipun Prabu Manik Maninten mriki ingkang angka setunggal. Dhiringkang salajengipun boten sanes kejawi namung lelampahan ingkang sampun nglampah. Kakang Prabu, wonten dawuh Yai. Boten kanthi kanyono-nyono kula menika nampi nawala. Nampi nawala? Nggih, kasinggihan mekaten. Nawala saking negari? Boten saking negari. Utawi saking Nalindra. Nanging sareng kula suraos wonten salebeting tulis jebul nyatanipun awala menika dipun kintun saking anak-anak kula piyambak inggih menika lancur-lancur Pandhawa ingkang sampun sami mesanggrah wonten ing Tegal Kurusetra kapandhikan dening anak kula pun wisanggeni. Lho. Wisanggeni atur nawala dhateng Paduka Yayi Prabu Ngastina kasinggihan mekaten. Pundene suraosipun awala menika kala wau sanget handadosaken kodeng raos ing manahipun ingkang rayi Ngastina. Suraos ing nawala menika kala wau wisanggeni nedhi anjabel negari Ngastina. Upami boten saged wetah nyuwun sepaliing negari Ngastina. Wangsul dhateng pangwaosipun para putra Pandhawa ing kapandhikan wisanggeni. Malah dinten sak mangke menika sampunipun janjekaken kalian wisanggeni anggenipun badhe sowan wonten negari Ngastina. Kakang Prabu, ngemuti dhateng kawontenanipun wisanggeni kados mekaten menika tumunten kumesar manahipun ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Jernyatanipun wisanggeni menika lare ndugal kewarisan. Nadyan piyambakipun menika ndugal kewarisan nanging kinayoman dening dewane, kinayoman dening para dewa.
luput senjata tawa. Tegesipun bisa ngene menika mboten saketipun krenah cintrakanipun, duwin mboten saketipun jongko pejahipun. Ngemuti dhateng lampahing kados mekaten, kula gegawangan wonten ing padoning netra. Negari Ngastina menika wadi wangsul dhateng pangawasipun para Pandhawa lumantar anak-anakipun Pandhawa ing kapandhikan Wisanggeni. Ngemuti dhateng lampahing kados mekaten, Kakang Prabu, tumunten kuwatir raos sing manah kula kedah kados pundi lan menapa ing kedah kula lampahi. Supados sak mangke Wisanggeni menika saged anampi dhateng pirembagan ingkang sampun dipun serat madaning Nawala menika kala wau. Kula atur madhangaken dhateng manahipun ingkang Rai Ngastina, Kakang Prabu, lah dalah jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara, Yayi. Menawi dhateng anak kula Wisanggeni sampun atur Nawala ingkang suraosipun badan jabel negari Ngastina. Jernyatanipun Wisanggeni menika nuwun sewu. Menika lare. Wisanggeni menika lare ingkang rumagang diwasa. Petanganipun dereng ganep. Mbok menawi ancas tujuanipun Wisanggeni ing mekaten menika kala wau mboten tetarosan kalian para sepuhipun inggih menika para Pandhawa. Kula pitados menawi Yayi Prabu ngritakaken para wadyabala Kurawa lan Alendra Nalendra ingkang sedya mbantu dhateng Paduka Yayi Prabu Ngastina. Nadyan pinten-pinten haksa ini kathahing para raja Nerpati miwah para senopati, kula pitados mboten wonten ingkang saged ngasoraken Wisanggeni. Mboten wonten ingkang saged ngasoraken anak kula Wisanggeni leres pangandika paduka. Jernadyan menika lare ndugal kewarisan nanging kinayoman dening dewa. Wisanggeni menika jalma pinilih. Menika wiji ingkang dipun pilih dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat ngemuti. Wisanggeni menika lairipun kemawon sampun dadosaken daredah wonten ing kayiwangan. Mila mboten napa mokal menawi Wisanggeni menika sekti kalintang jayaning perang. Pilih tanding bobot ing yudha bebasan tinatah mendhat jero menter. Kula pitados menawi piranganipun Kurawa nadyan kadang-kadang paduka menika sampun wireleg ngelmu jaya kawijayan ewadene mangke menawi benajeng kalihipun Wisanggeni tan wurunga badhe kukut jagatipun para sata Kurawa. Mila sampun ngantos sak mangke risak negari Ngastina awit pukal gawinipun Wisanggeni dinten sak mangke kedah wonten srana supados sak mangke Wisanggeni saged mundur saking niatipun. Kakang Prabu, kula sampun metang rinten pantaraning dalu parandene boten pinanggih kados pundi tembung tuwin menapa ing badhe kula aturaken dhateng pun Wisanggeni supados lari menika sak mangke trimah sampun ngantos anjabel negari Ngastina sak kukupanipun menapa Yayi Prabu boten paring dawuh bilih purnaning Pandhawa lan Kurawa benjang wonten lampahan ageng nggih menika sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Mereka ngembadi kinaryo pancatan namung kewala wonten madyaning Nawala sampun dipun serat. Seratanipun wonten madyaning Nawala kados pundi? Badhe anggih kemangsa gelak wanci dumadining Bratayuda. Nadyan dewa dereng ngudrataken ning Wisanggeni ingkang badhe ngudrataken tuwin badhe miwiti perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Sarana nyuwun wangsulipun negari Ngastina sak jajanipun Kakang Prabu. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu Ngara. Paman Arya wonten dawuh. Kados pundi paman? Nggih monggo, klasa bantal digulungi mawon. Lho. Kok klasa bantal digulungi mawon pripun? Kula menika malah bingung, sareng kula tampi timbalanipun anak Prabu Baladewa, kula kadhawuhan paring dawuh utawi munjuk atur nuwun sewu nggih. Kula menika nadyan sampun sepuh namung ketelasan pemanggih. Karena sareng ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngastina menika Wisanggeni ingkang badhe njabel negari Ngastina. Nggih. Nuwun sewu. Menawi anak Pandhawa sanesipun Wisanggeni kemawon kula kinten Kurawa wonten ingkang ngandhadhaki tuwin saged perang tanding kaliyan putra Pandhawa sanesipun nanging menawi Wisanggeni kula nuwun sewu lungguh. Kula menika nadyan patih, kula menika nadyan gesangipun sampun langkung lami tinimbang lari-lari menika ning tumrap kula. Pendak-pendak kula menika mireng jeneng Wisanggeni kali Antasena menika ati kula tap-tapan. Ati kula menika mboten jenak nek ming krungu Gatotkaca Antarja Irawan lan sak sanes-sanesipun Sumitra menapa anak-anakipun Janaka ingkang kathahipun kados mekaten kula menika mboten kuwatir. Ning pendak-pendak ana tembung Wisanggeni, pendak-pendak ana tembung Antasena. Iya, kula menika mboten saged tilem lho nggih Restu.
Sebabipun mboten ngantuk. Paman, wonten dawuh. Niki perembukan sing wigati. Sampeyan ampun sakabenake dhewe. Mangga latri dangu dateng Kakang Durna. Mbok menawi Kakang Durna menika nggadahi pemanggih amargi Pandhawa menika siswanipun Kakang Penemban Durna. Langkung-langkung anak-anakipun Pandhawa menika ugi kalebet wayahipun Kakang Penemban Durna. Mbok menawi nggadahi pemanggih kados pundi saranipun supados wisanggeni sampun ngantos sanjabel negari Ngastina sak kukupanipun menawi kelampahan yeng-yeng kenipun mangapunten. Menika badhe kukut saestu Ngastina. Sinten ta ingkang badhe wantun kalian wisanggeni aja kok jamak lumrah ing ditaswantah. Nadyan dewa mudhun kemawon mboten badhe wantun elek-elek dateng wisanggeni. Leres pangendika paduka isih bocah wae wis gawe geger kayangan. Menapa malih namung sak tataning jalma wantah. Menapa mboten mangke badhe sungsang bawana balik kawontenan negari Ngastina nggih anak Prabu. Bodono. Wonten dawuh nggih. Bodono kula terus paring pangandikan. Supados sak mangke saged damel lejar penggalih Kyai Prabu Duryudana. Wisanggeni badhe jabel negari Ngastina sak kukutanipun. Menawi saking manggipun Bapak Durna kados pundi? Dipun paringaken. Lho. Dipun paringaken dos pundi? Lho, menika margi ingkang langkung prayogi. Tinimbanipun mangke wisanggeni menika lajeng tumuntun ngamuk wonten negari Ngastina awit. Negari dipun kekai dening anak Prabu Duryudana. Menawi cara kula setunggalipun mergi ngedatipun lampahi di menika nyoh wisanggeni peng kabeh ngoten menika malah rampung. Nuwun sewu Kakang Durna. Iki tembunge nek nganti Kurawa kalah anak Prabu Duryudana Ngastina direbut wisanggeni coba to pikiran. Kurawa satu arep mapan menyang ngendi anak Prabu Duryudana arep lenggah menyang ngendi. Oh lole lole iki ora lole lole. Iki kowe iki kon waring pangandikan. Dik Pate, Durna iki nek arep omong kudu nganggo lole-lole. Semar kudu nganggo blegek-kegek-kegek. Kabeh iki saradane dhewe-dhewe. Oh iya. Ah iki ngene ya, Di. Pripun Kakang Durna? Nuwun sewu, Nger. Sawetawis kula badhe ngaturaken sekedhik kemawon supados sak mangke iki narya gegambaranipun madu anak Prabu Ngastina. Bo Durna kados pundi? Panci kepara nyata. Mboten omong-omongan menawi penggalih panjenengan menika kuwatir, penggalih panjenengan menika kuwatos. Krono ingkang badhe nyuwun negari menika mboten kok sak lama ing titah. Nanging menika lamakipun wisanggeni mongko kacarios. Wisanggeni menika kelanganipun Sang Hyang Asih Prana. Iye. Wisanggeni menika kelanganipun Sang Hyang Padha Wenang. Sinten ingkang badhe ngungkuli panguwasipun Sang Hyang Padha Winenang? Kula piyambak nembe ngertos sak menika. Ah. Mila mboten momongkan menawi penggalih panjenengan menika lajeng kuwatir. Pripun caranipun wisanggeni supados mendha? Pikajenganipun anggenipun badhe nyuwun negari Ngastina sak kukupanipun. Lah kuwi sing dadi kewajibaning Kakang Durna supaya iso ngendhakake wisanggeni aja nganti ngamuk ning negara Ngastina. Carane piye, Kakang Durna? Carane diijoli negara sing jembar lan bobot padha karo negara Ngastina. Menika nggih aturipun Kakang Penemban Durna wonten madyaning nawala ingkang sampun kula paringaken wisanggeni. Piyambakipun boten purun nampi negari pundi kemawon amargi ancasipun wisanggeni. Wisanggeni menika ngrumaosi dados lare ingkang boten saged tata krama, boten saged unggah-ungguh. Monggo nyatanipun piyambakipun menika kepengin junjung derajate para Pandhawa. Nek anak Pandhawa sing padha ngerti tata krama, ngibarate kaya dene wis mikul durung mendem jero karo wong tuwa. Antasena lan wisanggeni menika ngraosaken dadi bocah sing ora ngerti tata krama. Ora iso mikul dhuwur mendhem jero karo derajate wong tuwa. Mila setunggalipun cara wisanggeni badhe misungsungaken negari menika dhateng para Pandhawa. Menika sampun dados pepuntoning tingkat wisanggeni. Mila kepareng boten kepareng kula kedah maringaken negari menika menawi boten dipun paringaken badhe dipun gepuk sarana peperangan. Oh, jagat Dewa Bathara jari lole-lole. Sik to dik sampean menengo kok. Nggih. Dados wisanggeni sampun matur kados mekaten menika. Iya, kasinggihan mekaten. Oh, pancen bocah pinter tenan. Pancen bocah sing luwi marang sak papadaning anak-anak Pandhawa. Bodono. Mboten dawuh. Sampeyan kudune ngerti. Sampeyan pendhita limpat, sampeyan pendhita pertitis. Wisanggeni menika upama ora kena dilekake sarana tembung sing aris, kudune dilekake karana kasar, upama nganti dadi peperangan. Kula nyuwun jauh kali sampeyan. Nggih pripun, Ger? Upama nganti dadi peperangan,
keringkiane Wisanggeni menika wonten pundi? Ah, menawi panjenengan tanglet babakan keringkian menika, Wisanggeni menika keringkianipun mboten wonten. Mboten wonten. Keringkianipun Wisanggeni menika mboten wonten. Najan Pandhawa menika mesti kaning para titah. Pandhawa menika jalma pinilih dening para dewa. Neng Pandhawa menika nggadahi keringkian, neng benten kan Wisanggeni. Wisanggeni menika mboten nggadahi keringkian. Oh, ngaten. Inggih. Saya Wisanggeni samangke sampun dipun pilih dados wakil rakyat menika nggih. Menika langkung bebayani lang kegiatanipun ngedapi-dapi. Nggih, Pawudana. Nggih. Mila babakan perkawis menika sampun ngantos panjenengan lajeng grusah-grusu. Oh, menika kedadipun penggalih. Menawi ngantos Wisanggeni menika mangke kelampahan nyuwun negari Ngastina. Sampun ngantos kok setunggal dinten. Kula kinten namung ketelung kedheping paningal. Ngastina badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Ngastina badhe wangsul dhateng kukupanipun Wisanggeni. Lho, menapa mboten muto watiri? Aduh, jan kok rembe kok mulat kaya ngene iki kepiye ya Kakang. Supaya iso ndang rampung, aku ya ora duwe kewajiban sing abot. Wisanggeni iso trima. Pripun? Sampeyan duwe penemu napa? Kula pun matur ngarep to, Depati. Pertama wau kula pun ngandhakake. Nek pripun carane supaya Wisanggeni niku trima, negara diwenehke. Lah nggih ning anak Prabu Duryudana terus mapan wonten pundi? Babat-babat melih. Golek papan sing jembar. Yasa negara, kekurangane apa anak Prabu Duryudana menika bandane seprapat jagat. Nek men yasa negara wae kula kinten mboten ajeng kecipuan. Ning nek menika mangke dipun dadosaken ajanging pasulayan, sampun ta? Jujur mawon, kula nek didapuk senopati, kula mboten ajeng purun. Jujur mawon, mboten ajeng tedeng aling-aling. Nek Durna didapuk senopati, kula mundur, kula mboten ajeng dadi senopati. Mergi nek nganti kula adu arep karo Wisanggeni, oh, najan kula menika kondang Degbya Sura Sekti kalintang jayaning perang. Pendhita kondang monyor-monyor. Nek dicuk karo Wisanggeni, mudhar tenan kula yakin. Nggih. Ngaten nggih Kakang. Nggih, Depati. Mila jujur mawon. Bawadana mboten mantun. Mboten mantun. Lho, Wisanggeni menika putu sampeyan. Sampeyan niku wong tuwa kok kalah karo putu niku. Oh, nyatane ya Degdaya kono kok. Lho nek cara kula isin, kalah kula kok biasa. Sampeyan mboten wirang. Mboten wirang niku dienggo mereme ilang kok. Wirang masalah napa? Ana nyatane kalah tenan kok dadak wirang-wirangan barang. Tinimane tekaning pati, luwung mundur. Ngakoni keunggulane Wisanggeni. Nek cara kula langkung rayogi. Napa anak Prabu badhe sagah minangka senopati? Menapa anak Prabu dulu Baladewa badhe sagah ngadepi Wisanggeni? Oh, kula saged maos batos panjenengan kok, Nger. Panjenengan bingung, bingleng mergi nampi sabdanipun anak Prabu Duryudana. Panjenengan awet ugi mboten wonten adu arep kalih Wisanggeni. Ra ngaten ta menika? Anu pripun ayo. Ampun diedelekke. Nggih napa nggih? Blaka Suta pancen nggih. Nadan kula menika kagungan pusaka loro cacahya Alugara lan Nenggala. Ning upama kula adu arep karo Wisanggeni, bocah niku nek wis mandeng, wah mripate temancep ana ing rasa, dadekake ndrodhok sing dipandeng. Niku kekuatane Wisanggeni. Lah, mila nika. Mila kedang atos-atos, Ger. Samangke menawi jenengan iki anak Prabu menika mboten ngatos-atos. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho, Ger. Saestu kula mboten damel-damel. Sigra-sigra yen permana gonco. Sigra ngrakin nawang sesongko. Ong. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Ong. Kurdo kuro reka kiri-kiri Ronang guno magawiyo gelari rowang-wang Ong-ong Ong Nuna mek pasang Kalimantan baik tidak beda ngilo duni dumawa yang tawang-tawang Yayi Prabu Kakang Prabu Manik Marinten kados undi Ngantos semunipun keberbeken paning utwi talinganipun ing ngeroko pun manik maninten kula midhangetaken dhateng panjenenganipun para sepuh wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika jebul pinanggihipun sedayanipun menika nuwun sewu nadyan sampun kondang mandang
sangganing para priyagung priyagung negari Ngastina nembe menika kula mangertosi jebul pinanggihipun padha jireh getih wedi mati. Anggenipun Hanjagi dhateng kanandhanipun Nyai Prabu Duryudana menika namung samudana kemawon mboten kandhas tekaning batos. Mila dinten sak mangke kinarya srana supados penggali paduka Nyai Prabu Ngastina menika kanthi ngajenjem tuwin konjem miwah tentrem. Samangke kula badhe nyorohaken jiwa raga kula upami wis anggeni samangke sumang wonten negari Ngastina lan badhe anjabel negari Ngastina wis anggeni keduga ngukup negari Ngastina yen wis gumlundhung sirahe Prabu Manik-Maninten. Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana alon ngandika ngong alonangan dikodho hari ning sunwarku doro ngong tidem madaring pasewakan dupi sang Prabu Manik-Maninten paring pangandikan parandiring mangke datan dados sarjuning penggalipun para sepuh parandiring mangke datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarto liwanodo ing Ngastina Prabu Duryudana kendelan kewala nadyaning batos rumaos jenjem awit aturipun ingkang raka nggih Sang Prabu Manik-Maninten. Parandene jroning ayem tasih wonten raos tida tida dadak kasaru geger jaba. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan suwung rangke gajah medha saka wandilan. Samyalok yen to Raden Wisanggeni wantun mancan pancen iki minggah datulaya. Samyalok yen to ana daya mangrembae para kawula kanca piyak piyak ana daya. Wene dalan to wene dalan wene dalan. Eh kanca minggir minggir minggir. Sinong mati
sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Bale lumut tambra kanggeng bawito dedenceng dencengan om jagat Dewa Batara aman jebul ajating bocah ning lari menika ora iso dirasani. Iya, iya. Bareng sing ra teka wis anggene kok migrenku kumat. Kaya kaya mak cenut-cenut Kakang Durna. Pripun, Depate? Niku ayah sampeyan sing sowan. Wis anggene sing pun minggah wonten ing Datulaya. Kandak blegudu suaru kembar semarante semarante apalah apalah kula lepas tangan lho Depate nggih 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 kula wis matur nek didhawuhi apa-apa nek ana magepokan wis ngendi kula ora melu-melu nggih nggih Kakang Durna kula semanggaaken nggir wonten dawuh dipun timbali nggir wis anggene wigatosipun menapa sampun cetha ewadene kedadipun piji wonten ngarsa maduka anak Prabu Ngestina. Misang geni. Padurarjo saprapta mungkir cah bagus. Pangestune Siwa Duryudana slamet tekaku wa. Aku ngatur kesembah bektiku konjuk ngersaning Siwa Duryudana ya wa. Yo, ndak tampa. Pangestuku tampan ana tak gegem dadiake jimat. Karo sapa nggonmu sowan wonten ngarsaning wakmu ing Ngestina? Janjane mau mung kepengin ijen ning gandeng ana sing nguwaterake keselamataku ya kuwi kakangku sing bagus dhewe Kakang Antasena. Mula tak keparengake ngetutake lakuku wa Antasena. Pawak Dhe. Rarjo sak praptamu. Slamet tekaku aku aturke bektiku katur ya Pak Dhe. Yo tak tampa. Kakang Antasena? Piye? Komplit men Ngestina. Wis rasah kuwatir. Kowe mung kari omong kok nek kira-kira ana sing ora entuk lan kowe ora sediamu ora diminangkani dening wong Ngestina, wong-wong sing nek keprukane kabeh. Ngandel ora. Antasena? Piye, Mbah? Aku ora melu-melu lho Antasena. Pokoke sing nang kene tak anggap dadi mungsuhmu ni, ora usah kuwatir. Bisa ngerti Padarjo saprapamu. Siwa Mandura slamet teng aku bektiku katur ya wa. Yo, tak tampa Antasena Padaraja sak praptamu. Pakde Bule, hus. Aku ki ratu. Aku ki pakdemu. Aja tok sebut ciri gedheke wakmu ning endi-endi papan. Pakde Baladewana apik. Oh yo, ya aja duka. Ngaturke bektiku katur ya Pakde. Yo, tak tampa pangestune wong atuwa tampan ana tak gegem dadiake jimat. Angger wayah Mas Wisanggene wilujeng. Slamet Mbah Patih. Bektiku katur ya, Mbah. Inggih, kula tampi. Wayah Mas Antasena wilujeng. Ya, Mbah. Kok pucet? Inggih. Rada masuk angin. Oh ya syukur ya diwaras-waraske, Mbah. Inggih, wilujeng, Ger. Slamet tekaku, Mbah. Bektiku katur. Inggih, kula tampi. Oh, putuku, Ger. Putuku Wisanggene cah bagus. Cah jlunep. Padarjo saprapatamu wis anggeni. Pangestune Simbah Sukalima slamet tekaku, Mbah. Aku ngaturke bektiku katur. Ya ya tak tampa, tak tampa. Pangestune wong tuwa tampan ana ya wis anggeni, tak gegem dadiake jimat. Antasena cah bagus slamet. Pangestune Simbah Sukalima slamet, Mbah. Aku mau ki liwat Sukalima. Masa? Heeh. Apa tenan? Heeh. Ning kok Sukalima kok sepi? Gembokan. Oh iya pancen aku lunga.
Aku suwane negara Ngastina karo ana cantrik sing suwan mula tak gembok Lawang Sukolimo. Heeh. Sepi ora ana wong? Ora. Ming Mbah Putri kok nang ngarepan. Mbah Putri sapa? Ayo Mbah Putri garwamu. Oh, ya wis ora apa-apa. Ora nesu kowe. Ora, wis pancen tak uja. Mau ditumpaki cah cilik-cilik. Minggu dolanan ngalor ngidul bokonge dipecuti. Wis men ora apa-apa, men bilur kabeh. Engko aku mengkari nambani, ngono ta? Wala panjen tok sejet ta. Aku seneng nek nambani Mbahmu Putri iki aku seneng. Oh, cah gemblung ora. Sing jeneng wong tuwa kok dienggo sak kepinake dhewe. Arep kaya ngopo kae Mbahmu Putri antasena? Heeh. Penak lungguhmu ya, Ger? Ya wis ora kepen kurang kepenak. Bisa ngeni. Ana dawuhmu apa wong? Ana wigati apa dene kowe sowan? Lho, kok dadak tambu? Mestine siwa wis nampa nawala saka aku. Ya, aku wis nampa. Wis disurasa. Isining nawala. Pancen wis tak surasa isining nawala. Yen to pancen wis mbok surasa isining nawala, mestine siwa wis tanggap marang apa kang dadi karepe Wisanggeni. Lah saiki ngene. Gandeng siwa wis ngerti lan tanggap isining nawala, aku mengkaring nyuwun dawing siwa Duryudana. Piye? Munggo babakan negara Ngastina. Mbok maringake wutuh, aku ya trima. Mbok paringake mung separo aku ya ora apa-apa. Waton aku iso misungsungake kelawan wong tuaku Pandhawa. Sebab ngene ya, Wo. Aku karo Kakang Antasena kuwi wong sing ora iso basa, wong sing ora iso tata krama. Monggo ngendikane wong tuwa, wong yen duwe anak kuwi ora perlu munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa, nanging cukup tumindak ingkang becik, pakarti ingkang prayoga sarta ngerti unggah-ungguh lan tata krama. Kuwi padha karo wis nyuwargake marang wong tuwa. Lah gandeng aku iki ora iso tata krama, aku iki ora iso unggah-ungguh. Mula aku pengen misusungake kamulyaning wong tuaku para Pandhawa sarana aku nyuwun negara Ngastina. Gajeke, critane iki mbiyen nak dudu negaramu. Iki mbiyen negarane Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana. Ning gandeng Kanjeng Eyang kuwi surata ning Kasedan Jati, monggo bak diparingke marang Kanjeng Eyang Destarata. Kanjeng Eyang Destarata nampa pitung kase Kanjeng Eyang Pandhu, samangsa-mangsa pundhenku Pandhawa wis padha dewasa, Ngastina kon balekake ning mangune ngumut gula krasa legi. Kamukten ora dibalekake, ning diparingake karo anake, dadi tak anggap Siwa Duryudana kuwi Nalendra, Nalendra nyilih negara. Mula gandeng sing kawogan kepengin njaluk ya balekno, ora ana jamak lumane wong nyilih kok dijaluk bali kok ora entuk ki, terus nyilih cara ngendi? Pripun paman? Bener kok, nggih. Leres niku. Wong nyilih niku ya kudune dibalekke. Lah wong nyilih kok ya ora dibalekke, niku ya ora bener. Rak ya ngono ta, Ngger? Iya, Mbah. Lah rak ngaten ta. Mboten sampeyan niku nderek pundi? Sementara niki nderek sing payu. Kula mriku bingung malah panjenengan mriku kaya dene wong gojek, kaya dene wong guyon. Mang padang ki ati kula aja dinggo sembrono. Bisa ngeni. Ana apa? Ngeli ngono ya, Ngger. Yen to wong tuamu Kurawa iki cacahe akeh. Yen to ngati negara Ngastina iki tak barekake marang panguasaning para Pandhawa lumantar anakku bisa ngeni. Mula kaki sawangan. Banjur wakmu Duryudana bakal menyang endi papan dununge? Aku kudu ngeyup menyang endi? Kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkara sampeyan. Perkara sampeyan arep ya menyang endi kuwi sak karepmu. Wong aku ya wis ngerti critane. Sampeyan ya ora nate ngayomi marang wong tuaku Pandhawa. Sampeyan ora tate ngayomi marang wong tuwa-tuwaku Pandhawa 5 cacahe. Wong tuaku Pandhawa 5 cacahe mapan ana ing alas pirang-pirang puluh taun suwene ora mbok tampa ning negara Ngastina. Mongko iki janjane negarane Pandhawa. Sampeyan ora gagas uriping para Pandhawa, sampeyan ora mikir uriping para Pandhawa. Lah kok saiki barang negara tak jaluk, aku kon mikir urip mungkin nuwun sewu. Wong nandur ki bakal ngunduh, ngono. Wong jile bakal ngolehake, sapa sing bibiti ala ing kono bakal entuk hukum karma. Kuwi hukume alam, ora bakal iso ditolak dening sapa wae. Iya. Iya piye? Piye ni entuk ora? Kok sik. Nek ora entuk tak bres-bres ngono rampung kabeh. Antasena, piye Mbah? Sabra. Sabar kok sabra. Ah, wong kok kemarai tratapan ora. Rembuke urung rampung kok sar dibres-bres apa? Udan apa?
Lah iya, aku yo ming nunggu wis anggene kok. Oh, sing sabar, sing sabar. Ora sakepen ae dhewe kaya ngono kuwi. Wis, paringo pangandikan. Yen kowe paring pangandikan, tak tampa. Entuk apa urane? Nek entuk matur nuwun, nek ora tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Wis anggene nadyan ming wong loro karo kakangku Antasena mapan ing negara Ngastina. Nadyan ing Tegal Kulo Kasetra kabeh para-para putra Pandhawa sumuyut sarta wis bantu marang aku. Neng aku wong loro til iki ora bakal wedi mungsuh para Kurawa. Iya to, Kakang? Iya. Nah, krungu dhewe to kowe. Wis gage. Gusti Prabu kados pundi? Wis anggeni. Apa wae? Mbok yo sing sabar nganggo pitung, aja sak karepe dhewe. Kok sik? Sampeyan kuwi rasane melu-melu. Sampeyan kuwi dudu wong Kurawa. Sampeyan kuwi wong Mandura. Neng kene iki men dadi pengayomaning para sata Kurawa. Dene kuwi kewajiban sampeyan. Wis cukup. Ora sampe melu-melu perkara iki. Nek melu-melu perkara iki tak katutke dosane, aku ora wedi lho karo Baladewa. Ya ya wis, ya wis, ya wis, ya wis. Ya wis, ya wis sak karemu walah kok mak tratap aku. Ora sampe wedine, pokoke nggowo aku karo sapa-sapa ora bakal wedi aku. Wedine nek ora tok jajake aku. Wong edan ora mengko. Ya. Tenan lho. Engko ngap ora wis to. Enggak aku nang kene ngrembug kaya ngono. Bisa ngene piye gage paringa dawuh yo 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 piye tinimbangane aku lan Kurawa mengko padha kapitunan mungsuh kowe seksenono yen kowe njabel negara Ngastina tak menehake ora mung sak sigar semangka nanging tak wenehake wutuh boyongen aturna marang para Pandhawa yayi mangke rumiyen ditepungake wayan kowe durung tau wanoh karo aku iki sumitraning Ratu Ngastina. Sumitraning Prabu Duryudana, aku kadange werda anyar saka negara Ngawu langit jenengku Prabu Manikmaninten. Wala dalah. Mula kok suwi lewenehi paring dawuh karo aku jebul wis ngurung jago wiring kuning to. Kakang Antasena, piye? Bener ngendi kamu, Kang? Iki pancen kok bakale dadi pasulayan. Lah wong-wong Ngastina wis ngurung jago. Wis ra usah wedi. Eneng aku rasa wedine. Neming wong kaya ngono nek nganti aku kalah wis ora trima ora urip ning alam padang. Toto ya Kang. Yo. Dirembug sing apik. Yo. Arene ndi? Tak anteni njaba. Sisan gawe mbane aku ngenteni ning kene cumeng klungen aku ora sabar nek kok ana omongan omongo nek kira-kira dheweke arep mbelani para Kurawa. Dinteni ning njaba karo Antasena. Yo. Ngono Kang. Heeh. Wis anggeni ana maran. Kowe sapa? Aku Prabu Manikmaninten. Prabu Manikmaninten? Ya, dasar para nyoto. Kuwi gatine apa kowe banjur maju ning ngarepe Kanjeng Prabu Ngastina? Niat lan sediaku mengkepengin meper mubal babaling pepinginanmu. Ngelinga. Yen to iki negara Ngastina iki sayekti pancen bener darbe ing para Pandhawa nanging sing lenggah dampar ya kuwi Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki ingkang rembug perkara negara aja wong liya. Kang rembug negara Ngastina kuwi sing wenang mung Ngesti Kurawa lan Pandhawa. Sing wenang rembug perkara negara kuwi mung Kurawa karo Pandhawa. Wong liya liyan kebrayan ora kena ngrembug perkara negara Ngastina. Kosek. Kowe kok iso ngucap sing wenang rembug negara Ngastina kuwi mung Pandhawa lan Kurawa. Saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe menging karo aku kuwi sapa? Aku kuwi anak Janaka. Janaka kuwi sapa? Bapak Janaka kuwi panengahing Pandhawa kuwi peranganing Pandhawa. Dadi upama aku melu-melu perkara Ngastina iki, wis sak trepe wong jeraku duwe darah tumraping para Pandhawa. Aku kuwi anaking para Pandhawa. Mula aku ndek wenang rembug perkara iki. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Kowe iki wong endi? Hm? Kowe iki wong Kurawa ya dudu wong Pandhawa ya dudu. Kowe iki wong ndelok. Kowe iki ra duwe sambung rapet apa-apa karo Kurawa. Lah kok melu-melu perkara iki? Saiki sing bener kowe apa aku? Modar kowe. Loh, Bapak Dra kok gumejeng? Remen kula, Nger. Ah, kula niki ndek putu wisanggeni wong pinter menika remen sanget dan omongane dan ceplas-ceplis. Nggih. Nggih, wah kula ya marem. Nggih, kula ya marem. Tur dasare kuwi ora cocok nek ana wong liya li. Melu-melu perkara iki. Sami, Nger, kula iki mboten cocok nek ana wong liya melu-melu perkara niki. Niki perkara ini kurang-kurang bedoh kok wong ngono-ngono kok melu-melu.
Ora sawedi Wisanggeni, ora sawedi. Lho, Hyang Durna kok mbombong aku. Wis tak bombong rasa kuwatir. Kosek Kakang Durna kok dadi kaya ngono. Wis sampeyan sampe rumelu kok nek dadi perang kula mungsuh sampeyan. Lho. Kok iso ngaten. Ngaten mawon wis beres pokoke. Ya sekali-kali Durna iki dadi apik ya ora masalah kok. Terus karepmu piye aku manut? Ngene wae, ora san dadak kakean gunung tanpa guna. Tak gawe sayembara. Sayembarane apa? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadadaning Prabu Manik Maninten? Iso nugel janganing Prabu Manik Maninten. Nyangking mestakaning Prabu Manik Maninten gage boyong negara Ngastina metu njaba. Ayo tanene ning njaba. Kowe apa aku sing tekaning pati regane atiku? Jalaran atus kertaning bauna iblis lanet. Nuwun sewu. Yai Prabu, wonten dawuh klilanana kula nyuwun medal sawetawis. Raos kula mboten sekeca. Penggalih panjenengan mboten sekeca dipun sababaken menapa? Ing mesinipun perkawis menika saged dipun rembak kanthi rembak ing prayogi. Ning jebul ana wong kana-kana sing wis dianggep sumitra ing Prabu Durdana, ming bakal ngobak-obak katentreman negara Ngastina. Menungsa-menungsa sing cemongol-congol ibarate golek pendhok supaya ketok. Wani nantang dateng anak kula pun Wisanggeni. Mongko nyatanipun tiyang menika durung karuan digdaya, durung karuan sekti, durung iso dijagake kesaguhane. Ning kok drangap-drangap usape. Mongko Wisanggeni menika bayi wingi sore. Maning-maninten, yen kowe arep gendak sikur karo anakku Wisanggeni, bala dewa ora trima. Aja bocah karo wong gerang, ning gerang karo sing gerang. Kowe iki ibarate karyawan baru. Kowe iki ibarate kowe iki pegawe baru lah kok wis kumo lancang cumalena sampe namu dhewe. Wong Ngastina wae ora ana sing wani karo Wisanggeni lah kok kowe drang-drang bocahmu wani karo Wisanggeni karo apa? Kakang Durna, hus menengo sampean. Nggih. Niki rembug sing apik. Kula kok cocok karo menawi nggih anak Prabu Duryudana Baladewa. Sing piyambakipun menika najan kau dosa. Baladewa menika wong gampang nesu, ning jebul wonten perembakan menika dadi perembakan disae-sae. Sampun ngantos dipun gawe geger, aja nganti digawe. Rame menika sampun ngantos. Ngajeng. Kedahipun anak Prabu Duryudana menika menggalih, nek pancen ora iso wangsulan, nek pancen ora iso meneh wangsulan karo Wisanggeni, nek pancen Wisanggeni menika adreng njaluk negara, diparingke. Nek sampean ora trima, minggah teng Mahkamah Konstitusi. Ngaten ora konjur ampia ora wersapen ae dhewe ora konjur kok apa dadi perang apa dadi perang. Kula ora cocok dek mate nuwun sewu nggih kula mboten mathok nek ana sirnane Wisanggeni kula melu lara nek ana matine Wisanggeni kula melu kelangan nek Wisanggeni menika mangke iso ngasorake menungsa sing jeneng Manik Maninten kula nembe wangsul wonten negari Ngastina nek Manik Maninten iso ngalahke Wisanggeni nuwun sewu nggih salaminipun kula mboten badhe wangsul wonten negari Ngastina.
Lah kok ngantos mawut-mawut kados mekaten kawontenan negari ing Ngastina. Wonten ing Datu lho ya nggir. Lho piyambak boten mangertos. Jebul sareng Kakang Prabu Manimanten. Paring pangandikan dalam menulisang geni Koko Prabu Baladewa boten rena inggalih. Inggih. Bawa dono ugi mekaten. Sajaipun boten perkawis wisang geni. Anggenipun dipun wantuni dening Koko Prabu Manimanten ning perkawis anggen kula. Sampun nampi sumitranipun Kakang Prabu Manimanten. Koko Prabu Baladewa wah bawa dono boten cocok tuwin boten matuk miwah boten rujuk. Nanging dipun dem wonten salebeting penggali. Kula kinten mekaten. Koko Prabu kados pundi? Yai. Menawi paduka Yai Prabu sampun madhep mantep nampi dhateng wiswanipun ingkang Raka pun Manimanten. Dinten sakmangke kewajiban menapa ingkang dipun sampiraken dhateng kula, kula mboten badhe selak. Sampun malika perkawis wudu brana picis. Nadyan ku kedah wudu nyawa kula aturaken dhateng sang paduka Yai Prabu Ngastina. Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Upamiya mekaten kula borongaken babagan wisang geni lan sak anak-anak Pandhawa sanesipun. Menawi ingkang Raka mboten saged ngrangket wisang geni, agengipun kula mboten saged mejahi wisang geni. Kula aturi ngelokaken sak dosa kula dhateng para warga utawi kawula sak negari Ngastina. Nggih, matur sembah nuwun. Mangke suruping surya kula mboten saged ngaturaken kuwandanipun ingkang putrapun wisang geni, pralah kula sampun ngantos tinampi pisowan kula wonten negari Ngastina. Sediko ngestaken dawuh. Pawan wonten dawuh. Babagan wisang geni dipun rampungi dening Kakang Prabu Manimanten. Sampeyan sak kurawane jejaga kemawon mbok menawa ingkang ana ing kemarojol saka selo-selaning garu. Kawula nungestaken dawuh. Dimas Hartomarmo wonten timbalan. Budhana kang padha sebo jenenge Srasa kundur kedhaton kula nokon paramatal pasilan. Sing ati-ati aja kaya becah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarmo. Purna gatining pananggilan. Sanadra sukundur kedhaton jlok saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadherangan sangganing Puromban Cethi manggung ketanggung Joko Maloro ingkang sami ngampil upacara ing Keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak Nyosri Nararata katinon saking Mandrawa. Kaya tansah sesanti kamulyane.
Jumangka hanggro sesumbar lindu bumi konceng. Ong, ong, anak Prabu Manik Maninten, sampeyan metu saka negara Ngastina, lah kok katon kodeng penggalihe, katon renguh pasuryan mungkir, bopo menemban, ana dawuh mopo? Dinten samangke rumaos nampi kewajiban ingkang mboten enteng saking kadang kula Yayi Prabu Duryudana. Bombonge manah tanpa pepindhan dene kula sampun tinampi menika dados kadang werdanipun Nalindra Ngastina. Tegesipun pengajaping manah kula anggen kula kepengin caket kaliyan Nalindra Ngastina sampun kelampahan. Iya. Lah sababe apa lah kok dadi katon suntrut guayamu? Inggih dipun sababaken nalika semanten Prabu Duryudana ngawontenaken pasewakan. Wonten ingkang dipun rembak mboten sanes kejawi namung mboten sanes nawala ingkang sampun dipun tampi dening Yayi Prabu Duryudana saking putra Pandhawa ingkang namipun Wisanggeni anggenipun badhe njabel negari Ngastina. Sajaipun Wisanggeni menika satriya ingkang edap-edapi sabab sakathahing priyagung negari Ngastina sedaya sami lirep menawi nyumurupi dhateng pun Wisanggeni. Mboten gentos tapak tumuntun Wisanggeni sowan. Nalika semanten jumbo karena nawala ingkang sampun tinampi dening Yayi Prabu Duryudana Wisanggeni badhe njabel negari Ngastina. Tumuntun sedaya mboten wonten ingkang wonten wangsulan kanipun Wisanggeni namung ingkang putra pun Manik Maninten. Ingkang nalika semanten wonten ngawontenaken sayembara. Wisanggeni saged mboyong negari Ngastina wonten saged tugel jangaripun Manik Maninten. Ngastina dados kukupanipun Wisanggeni sakadang kadean bapa penebahan. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang ngajaping tawang. Ong, ong. Susuh angin ngendi ngone. Ong, ong. Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Ya senajan aku durung tau ngerti nyatane nanging pancen kondang ngumandang lancur Pandhawa kuwi sing mbebayani ya mung anak Madukara kang aran Wisanggeni kelawan anak Jodipati Ragil Yoku Yantasena. Sebab wong loro mau pancen dadi wiji ingkang pinilih dening para Jawata nadyan ndugal kuwarisan ora ngerti tata krama ora isa basa ora bisa nggunakake unggah-ungguh. Nanging wong loro mau pancen katresnaning Wang Asih Prana ya Iwang padha weneng. Aja kuwatir nggih. Nadyan ta Wisanggeni kuwi sekti kliwat ukur, kliwat kelawan sak pabat, tak papepadaning wong urip ana ing alam donya nanging tumrap aku ingkang jeneng menungsa. Ingkang kedunungan nyawa kuwi mesti duwe keringkian. Mula ora-orane Wisanggeni ora bisa diasorake, Wisanggeni ora bisa dipateni. Waton sira anak Prabu isih sumanding kelawan bapakmu ya kuwi Kumbara Resi. Apa ingkang mbok jangka bisa kasembadan? Waduh, waduh, matur nuwun Bapak Penemban. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten ajeng sakmangke kados pundi? Kumbara Dewa wonten dawuh. Golek ana sing aran Wisanggeni Antasena yen perlu sak kadang kadeane. Rangketen tangane krincungen sikile. Kowe iso mbondo tangane Wisanggeni sak sedulur katur marang bapakmu aku Kumbara Resi. Bakal nampa bebungah ingkang sak murwat kelawan labu tak labuamu. Ih. Nanging yen ta kowe ora bisa nrenggalangi kridaning Wisanggeni lan sak kadang kadeane. Aja kuwatir kowe mundura matura marang aku lak tandangane dhewe Wisanggeni. Nun, ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun ingkang putra pun Kumbara Dewa menjang menapa? Ora kenang sambung obor celok lintang mangkata dina kita awat-awati saka dirgantara kridamu anakku Kumbara Dewa. Mriki ngestaken dawuh Penemban.
Semangka hanggro sesumbar lindo bumi. Lindo bumi kunceng kumalu dokuntur ketup. Oh, lumembak penyukang kumambang. Oh, tokok wonten jawu. Bilung. Dalam bos. Kaget kita timbali. Kaget rausing manah kulo. Nembe tengok-tengok kali bilung kok kula prisa utawa kula semuruh pengawinipun sinuwun Prabu Kumbara Dewa. Enten apa pun. Toko ku tak kandhani ya. Nggih. Iki mau tanpa kanyono-nyono aku entuk kewajiban. Lho, kewajiban apa? Kowe ngerti dhewe. Nggonku budal saka negara Pulo gedah kencana nderekake Kanjeng Rama Penemban Kumbara Resi lan Kakang Prabu Manik-Maninten. Gone Kakang Prabu Manik-Maninten kepengin suwita marang negara Ngastina dina samengko wis kasembadan. Nggih. Terus ngendikane Kakang Prabu Manik-Maninten entuk kewajiban, Gong. Kewajibanipun napa? Merga Ngastina bakal dijabel karo satriya kang aran Wisanggeni. Banjur sinuwun Prabu Manik-Maninten nantang karo Wisanggeni gawe sayembara. Sapa sing jelek gedene iso nunggal kuluning Prabu Manik-Maninten. Ing kono bakal klakon Boyong Negara Ngastina. Gok, nun. Aku sing kon mateni Wisanggeni. Aku sing kon ngrangket Wisanggeni. Kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Miturut kowe kowe piye kok? Miturut kula wangsul mawon. Bali piye? Bali. Mergo nek sampean nganti wani karo Wisanggeni niku Andrawasi, Andrawasi. Sampean sagu. Aku wedi karo bapa begawan Kumbara Resi mulo aku sagu. Lah nek sagu niku dipikir sik. Mergo niki mboten baen-baen. Arep kula ming batur kula wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan. Tegese wis kebak pengalaman manungsa lumrah nika lemul manungsa daden saka kayangan. Selagine laire mawon ngosak asik kayangan. Wisanggeni laire niku dijiat mergo are dipek karo Dewa Srani diuncalke karo Betari Durga tiba ibune nglairke Wisanggeni ibune diboyong Dewa Srani Wisanggeni diboyong Betari Durga terus disia-sia cemplungke Kawah Candra Dimuka teng kawah Wisanggeni ora mati diayomi karo Sang Hyang Padawenang teng mriku Wisanggeni diwenehi jeneng Bambang Wisa Geni mergo niku dadi wisane geni. Terus Sang Hyang Wenang paring dawuh jagat Seksenana Wisanggeni iki bakal dadi kelangenan ulun. Sopo wani karo Wisanggeni padha karo wani panjenengan ulun. Kok apal to? Lah kula lunga krep meruh pentase kok. Niku wis krep dilakokke mung sampean anggere pas niku micek. Hus. Karo Ratu Gustine kok micak-micake ora. Lho nyata kok, Om. Oh, Wisanggeni iki ngono wirahe. Nggih. Terus dopeni karo Semar. Semar yo. Semar niku adine Togok. Ha Togok. Heeh. Ming rupane pancen yo remuk kaya Togok niki. Lho, ora kok Semar kok dadi adimu? Kula kandhani niki mbiyen pancen yo dewa. Niki yo dewa, Semar yo dewa. Ning mergo kahanane kaya ngene iki dewa sing malak, dewa sing ora iso pitung ya dadine kaya ngantar iki ngunduh wae ing pakarti. Critane piye? Pun, mboten sah diceritake. Critake kok ora sah. Sithik. Ora sah. Men do preso. Ora sah. Pak dugang raimu. Ora sah diceritake. Ya wis, ya wis. Niku ngonten niku. Jarene bapa Penemban Kumbara Resi Wisanggeni nggawa kanca. Nah, niku saya nyemelangi melih. Mula apike wangsul mawon. Mbangane kula kalih bilung mengke rekoso golekke silian bandosa. Lho, nggo ngopo? Nggo gotong sampeyan niku. Sebabe si Begawan Kumbara Resi paring dawuh nek Wisanggeni sak kancane anak Pandhawa ngaten. Yo. Nah, niku saya nyemelangi ya, Gek. Oh. Sampeyan rasa ketemu karo Wisanggeni ketemu anak Pandhawa liyane niku sampeyan wis mbok menawa nuwun sewu lho almarhum
Kok iso? Ampuh-ampuh kabeh. Degdaya kabeh. Anak Pandhawa ki ning pira? Sing ketok. Sing ketok mawon, sing sering ngerol. Sing sering dadi lakon. Gatotkaca, Antasena, Antarja, Abimanyu, Wisanggeni. Nek liyane niku ora patek terkenal. Pun kula omong sing terkenal mawon nggih. Irawan, ngerti gak? Niku sing ketok mawon. Niku mawon Digdaya kliwat ukur. Lah kok sampeyan ajeng wani karo Wisanggeni, nek nganti Wisanggeni mengke diwangi sing jeneng Gatotkaca. Wah. Nyemelangi, Bos. Enan iki. Soe, anake Werkudara. Nomor 2. Patutan karo Dewi Arimbi. Lu Gatotkaca babaran Kayangan. Ora anak Pandhawa kok ngendi-endi sing lair ning Kayangan? Cah ampuh. Cah ampuh, Bos. Ora kaya sampeyan lair ning Kandang Wedhus. Mandura. Bejo sampeyan dadi ratu niku bejo. Lho, ngoten niku. Niku anak Werkudara nomor 2, lairan Kayangan. Awake diganti wesi kabeh. Mula nek Garukaca nesu, awake kaya tembaga. Abang. Nyer momong. Mergo awake ganti wesi kabeh. Lho tenan iki. Sirahe glondongan wesi. Untune gotri. Telapakan seng. Lengen linggis. Delamaan pacul. Weteng ceret. Tenan. Ususe obat nyamuk. Niku Gatotkaca. Mripate Suryakandra. El. Apa? Suryakandra. El. Ah, iya. Ora ditambahi. Ditambahi sak urupe ora entuk to. Mangsane ra. Niku Gatotkaca. Niku anake Werkudara. Antasena iya anake Werkudara. Ragil. Mbokne? Mboten kok takon mbokne barang ajeng napa? Aku ki takon. Dewi urang ayu. Ngoten? Dewi urang ayu. Lah sing barep sapa? Antarja. Niku mbokne jenenge Naga Gini. Naga Gini. Niku mbokne Antarja. Wah, edan tenan. Ampuh-ampuh kabeh. Ampuh kabeh. Antarja niku nguasani ula sak donya. Mergo mbahne dewaning ula. Sampeyan lagi dengok-dengok temu ula. Sampeyan lenggan ketemu ula, mlaku ketemu ula. Mongko werna-werna wisane mbebayani. Sing medeni niku nek ketemu ula sendok. Wah, niku medeni. Lho, apa iso? Nggih, ula sendok niku jan nyemelangi. Go goreng ya gelem. Bakmi ya arep. Dus-dusan ya oke. Lho niku ula sendok. Ah, werna-werna ana sing logam, ana sing plastik. Nek dus-dusan niku biasane plastik niku ora patek berbisa. Niku. Niku tenan. Togok, nuwun. Ngrungokke omonganmu ora bakal rampung perkarane. Terus tak golek ning Tegal Krusi Tru. Ning kowe aja adoh-adoh saka aku. Nggih. Ketemu Wisanggeni, sapa wae lancur anak-anak Pandhawa yen panjenengan njabel negara Ngastina. Mungsuhe Prabu Kumbaradewa. Nggih, atos-atos. Wis ben nengke wae lung. Wis ben nengke wae arep mudhar sore mbok wis menengke wae. Dilikke ngayel ora jamak-jamak. Kandhanane ngayel ora. Wani njabel negara Ngastina. Aku sing bakal njernakke anak-anak Pandhawa. Nggih, atos-atos. Turna aku kok suwawi. Gusti kula dhirakaken yo. Oh,
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya Ronanggono magawya gelarira wang wang Wah Durung senggonku melaku ana satriya kanthet ngyayat bringa sing uler geni tumpang ke kuping kiwa tengen Sopo kowe? Takon karo aku lho dhisik genti takon sapa ana wujuding nalindra telatah sabrang tepungke Dulure Anom Prabu Manikmaninten aku Prabu Kumbarodewa, Prabu Kumbarodewa. Ya. Ayo, endi Wisanggrilan kowe sapa? Satria Garbo Ruji Raden Setyaki. Sing mburi, Antasena. Areng apa? Oh, iki sing kandhake togok mau. Antasena, wah edian lengene ditato jangkar. Jangkar cengelmu saiki kok piye? Wah. Atos suarane. Ngopo golek anggir Wisanggeni? Wani bakal jabel negara Ngastina. Hm? Dening Sinuhun Prabu Manik-Maninten disumbari. Kena jabel negara Ngastina iso nglundungake mestaning Sinuhun Prabu Manik-Maninten. Waktu dina iki aku ingkang pinaringan pakaryan supaya nugel gurune Wisanggeni. Ayo. Aja mbok singetke. Aja mbok dhelekke Wisanggeni. Bayi wingi sore. Wani malang kadhang ning ngarepe nata Ngastina Prabu Duryudana. Konangan Prabu Kumbarodewa. Ora krakon tinjo ngakirat meruput aja tuntang Prabu Kumbarodewa. Ratu kaya manuk guwek ngene kok. Sumbare kaya tak aji-aji. Tiban tungkakku ora gledhak aja tuntang Antasena. Sepeleke. Iki yo ngono. Jare muni Senopati ning ngarep kok ming ngomong wae. Ora rampung-rampung. Jam 1 kurang 10 kok ora perang-perang. Yo tang yo legane adikku. Tepo kan tebayuat mojo ngelinga to risang. Ngelinga to risang satriya Wiratamtama. Kancane wis nyekel tabu. Arep ngiringi kowe le kaget. Kaget iki ya dhewe-dhewe kok. Kaget kok dipeksa ora. Piye, Lung? Wis tak bedhek Wisanggeni iki ora ming ijen. Ning mesti nggawa kanca. Kowe weruh sapa? Wah, bringose tumpange kuping kiwa tengen. Mripate abang. Sapa? Satriya Garba Ruci Raden Setyaki. Setyaki barang ana. Ana. Waduh. Ratu Gustimu jak bali. Jak bali piye wis mutar ngene kok jak bali. Sumber. Ayo, Wisanggeni ora tekan kene. Kelakon aku sing bakal nugel jangkare Wisanggeni. Antasena, iki merkane patimu. Bres. Krik klekar. Oh. Kowe kok weruh? Aku menek uwet e. Saka ngurut mudhar kowe aku kandhane yayel. Diliki. Mati apa urip? Modar. Antasena iki sekali pukul mesti KO. Kaya ngono kok padhake urip. Mati, mati. Napase? Ra ono. Awake nek anyep genah mati. Nyep anyep. Is, golek bandosa, Kok. Arep dikubur kene apa go mulih? Mana nek go mulih ngrekoso. Nek kubur kene ya wis langsung wae dilebokke nang lumangan terus perguru ki terus ngene takoni masyarakat pokoke sadhe ra ngerti ngono wae. Lah iya apike ya ngono. Ning ya dilingke sih mbok menawa isih urip. Monggo Gusti kula atur yenget. Mangga Gusti mumpung anget. Kula atur emut Gusti. Mangga kula atur ngemut Gusti. Emut. Hah? Emut. Emut Gusti. Boe ngaren, boe ngaren. Kulang-kaling kula atur yeling Gusti. Monggo Gusti kula atur yeling wae ngaren kolang-kaling. Monggo Gusti kula atur yeling pecahan kaca. Apa? Beling kula atur yeling. Monggo Gusti njupuk ra omong. Apa? Maling kula atur yeling. Monggo Gusti
turu mengkurep. Apa? Jengkeng kula atur yeling Gusti. Monggo Gusti bantal dawa. Apa kuwi? Guling kula atur yeling. Mangga Gusti. Trompet kayu. Apa? Suling kula atur yeling. Monggo Gusti yuyu laut. Apa kuwi? Kepiting kula atur yeling. Mangga Gusti ndodok rudut. Apa? Kepiting. Duh. Ngawur. Gusti. Barang. Tiba kantep bayu atmojo ngeling ora risang. Ngeling ora risang Wiratamtama. Gongkok nun. Aku ketemu Senjaki. Kula weruh kok, Bos. Lho, kowe weruh? Weruh sampean nantang. Ayo. Wis sanggene tugel gulune nantang Senjaki to. Yo. Ning Senjaki ini ora obah, sing obah mburine. Antasena, iki merkane patimu bres. Sampean nglekar ora eling. Lho, aku ora eling. Ora, mang menit e, Bos. Suwe lumayan. Ora jek kula kubur e. Dengkulmu atos. Ratu kok dikubur. Sopo Senjaki kok? Lah kula wis omong to. Wisanggeni niku kancane pirang-pirang. Lah kula kula caosi prisa Senjaki niku Senopati Dwarawati satriya Garbaruci jenenge Raden Setyaki. Wonge cilik ning mandeng aku tanpa kedep bringose kok wah nguler geni tumpange kuping kiwa tengen. Niku nek mandeng ora ming mandeng to ning dasare satriya pengpengan ten dedaya. Senjaki niku sampai iso ngalahke Senjaki dheweke ora trima njupuk gada wesi kuning gedene ming sak lengen bayi ning kadigdayane ngedapi-dapi tamake gunung jugruk segara asat. Wah, gada wesi kuning, gada wesi kuning, gada wesi kuning niku ming sak lengen bayi. Senjaki cilik gadane ya cilik ora kaya sampeyan. Sampeyan semono kok gadane ndlunting gedhe banget. Lek gawa rekoso. Ha ta? Ora wae. Ah, kula tau weruh kok. Iki slonjor kok telu aku ya. Lung, lung. Apa, apa? Sadar ora sak karepe dhewe. Aku ngomongke kok. Tur nggone Senjaki niku jenenge gada wesi kuning. Lho. Tamake gunung jugruk segara asa. Gadane Senjaki. Gadane Senjaki. Kada kula ya ora tek ampuh. Ning tamake gunung ya jugruk tenan. Apa iya? Tamake ing tengah-tengah duk ngono. Jugruk ngiwa jugruk nengen gunung. Oh iya. Kanjani kok kowe iki. Mbok sok dipraktekke to, Gus. Ora tokan takon bae gahku. Lho, niku ngonten niku. Togok, nun. Arepo dikaya ngopo aku ora kalah. Ning nyatane diantem Senjaki. Ora eling kok ora kalah. Aku urung toto-toto. Lho, toto-toto kaya arep mangkat kerja wae. Perang kok dadak anggota toto-toto. Perang kok toto-toto. Minggir, sawangen. Aku kalah karo Senjaki Antasena Gatotkaca kandhake kabeh mau. Lho, ora dadi menungsa. Oh, nggih. Wah, sumbare kok limet deni. Aku kalah karo Gatotkaca Senjaki Antasena Antasena Petro ora dadi menungsa. Dadi apa, Bos? Mbok sing jelas menengo wae. Ayo disawang. Wong iki nek tak kabur kaya ngono kuwi biasane mengko mesti remo disawang wae. Apa, Gak? Tak kabur. Kata-katamu ki melu pengajian pisan we aneh-aneh, Gak. Tak kabur sombong. Sombong iki ya padha karo tak kabur. Lah iya. Minggir lak trajange dhewe. Nggih, ngatos-atos Gusti. Thank you.
Pripun? Wah. Wah. Kancane akeh banget, Jok. Kancane pirang-pirang. Gimana, Bos? Gimana, Bos? Setan. Barang iki tenan. Roh po kowe to mangi aku ki menek uwit e. Sencaki mungsuh bendaramu. Sencaki diantem pisanan sajake ora siap. Ndek joget tandung tandung tantrana. Tok tok. Tok tok. Ora nganggo. Mboten apa? Ora. Sapa ya sing joget kana mau? Prastiri apa ya? Udah. Senengane ora. Bareng ngono sencaki krida. Dheweke ora entuk papan candhak sirahe guantem. Dies. Candha meneh sirahe saka kadon sapa jenenge iki? Antasena ngetokke tendangan tanpa bayangan. Brus klekar. Antasena maju dantem bendaramu ora apa-apa. Wah rame tenan kok kowe tak jandelok ngeyel. Aku lek arep menek uwit piye awake gedene semene kok ya. Bar kuwi Antasena nyandak sirahe bendaramu iki Prabu Kumbaradewa. Antarja saka kadohan. Wah, ciliar aku modar kowe. Aku krungu ana wong muni terus-terus mau sapa? Kula. Oh iki jane ndombani aku apa? Ndombani kono kok. Lho manut. Pemlaru iki kula ya gelem mulane iku alren wong. Kepenak kok. Wah, bareng Antarja ngajar bendaramu. Candak sirahe saka dhuwur kecap-kecap. Gatut kaca. Bres aku modar kowe. Wah, aku jingklak-jingklak ning dhuwur kok. Saking senenge aku ki nek rombongan rekoso ki seneng kok. Oh. Rombongan kedengak-dengak. Ora mangan ora ngombe ki atiku bahagia. Iya. Heeh ta. Iya. Bareng ngono. Mungsuh garkoco ki duwadane murup nganggo rompi kae. Oh. Gambare bintang. Karo kok iki melu partai apa ya? Ora. Duantem jis ora apa-apa. Karo garkoco candak sirahe set. Wah, terakhir. Sopo? Bakul kapok. Bakul kapok sopo? Putih-putih ki. Anoman. Anoman. Ciet. Brus. Jambak jeblos ke duas. Aku suka ngeluar terus. Wah, bareng ngono terus klekar, seneng aku. Haha. Dek nau nikok. Pisang gini cak kancane remuk kabeh kok. Di mana kata-katamu? Idan. Aku ijen kok ya kalah lho. Ora iki mboten perkara ijen karo mboten sing dadi niku nyatane. Pripun, teruske mboten. Ngomongi kok. Kancane pirang-pirang kok. Ana munyuke bareng. Niku jenenge Anoman. Pendeta Kendali Sada. Nek sampean tau maca buku sing jeneng Gembong Mangliawan iku nggih niku. Niku tau bedah negara mateni buta pirang-pirang. Ijen. Sampean tau napa? Sampean bedah kadang pitike ndaluk iwang kula kok. Bedah negara. Niku jenenge Anoman. Wedan. Wong kono do kompak-kompak kabeh. Ayo. Tutuke opo piye? Arto tutuke nggon warmateni Wisanggeni. Wisanggeni adiku. Warmateni Wisanggeni mungsuhe Antasena. Munio. Munio. Ayo muni, Om. Ndara Antasena e diwaneni. Satrio pengpengan nih padake. Nggih, Den. Hooh. Sampluk mawon. Mudar. Guzumu iki guzu apa lho? Guzu kok u. Guzu ora ikhlas sing ngene iki, kok. Arep los wedi. Ayo, Munia. Sampluk sisan kowe kandhane. Kuwi kok pun mboten kurang-kurang lho, Ndara. Kowe iki ora ngelekke. Ngelekke demi Allah, yakin. Ngelekke kula ning pancen niku ngeyel niku watake pancen ngeyel. Tampleng mawon. Iki ya ora ngelekke. Ah niki senengane marah-marahi. Niki sing ngejojoki niki mboten-mboten. Mboten apa ngaku wae.
Tanya mawon den mutar. Ngudura gelem ya ajar kabeh. Ada pucet. Ku pancen ora. Ora kena. Mudiar Ndara Sencaki. Ndara Sencaki ora tau omong, ora tau ngendikan ning terus nonyo. Blara tenan. Aku kok tepat ya apa-apa iki? Selamat, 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 selamat. Tangan kiwa. Lara tenang. Seneng tenan aku. Ora kok do manut rumbilung iki. Manut wae kanca sekake wadahe. Gatut kaca niku dilongkas biasane gatut kaca. Seko dhuwur. Tanpa nganggo mandeg bres. Niku asli kula mboten garah. Ngandel ora. Ngandel ora. Aku soalnya kulino ndereke ratu kok. Ya ngono kuwi kok le nyiksa. Ngandel ora. Kowe mendhako, Gok. Kowe mendhako. Wah, ora kesan jomboyo terus ta aku. Ayo, wani kuwi. Nendi? Niki napa ndadak? Iya. Foto wandane to asu kok kowe iki. Ora elek to. Ya nggo hiburan. Hiburan nang nganti lara kowe kok ngene. Sira kuwi lara tenan. Sira lara kok nggo hiburan. Ya ora nesu apa. Arang yo nggo gayeng-gayeng kok ya. Darantasena meneh. Piyai kok ora jeleh-jeleh ya. Sakarep jeneng nonyo wong iki ya penak. So sing diantem ing meneng wae. Wah, dimatke dinceng sik. Les. Ya. Aku rasa. Wis kebacut tercatet teko. Tercatet rasa-rasa. Ya sithik wae mek ngetak. Modar. Si kono. Enyuh. Nakal-nakal ra kena diatur e. Ya ya ibure kok rena-rena ngono iki. Tak tapuk cangkemmu, njaluk sangu ibu. Bu duwe, bu duwe ngono tak gawane. Kok kowe to Sri? Iya Kang Dalang. Joko Sedono? Iya Kang Dalang.
krungu lamun panjenengan ngasta murwat amurwakala ning daleme macahya Kuntadi, aku sekeloron kelawan kadangku Joko Sedana tumuli sumusul mrene. Sisan gawe matur nuwun kowe aja bali ya Sri, tak titipke ana ing gedhong petenge macahya Kuntadi. Melu rumeksa marang rejekine aja nganti gerap, aja nganti boros. Aja nganti wekasane diwetokake sing tanpa tanda, sing tanpa guna. Mengkono ngestokake dawuh, aku ya saguh ngreksa ya mung ngono aku nderek meling ya Kang Dalang. Gandeng iki mengko isih ana pagelaran sungi natas. Engko nek pas limbukan apa pas gara-gara ngono. Nyolong aku ya yo ora. Krungu tembung gara-gara gitu. Mara metu. Pun to kajenge medal, ngene bojoane ndelok mesti ngoten niku. Angger bojoane nonton jedah-jedhus angger kelir ditoni. Aku yo nderek meling, jamane ora kaya mbiyen. Nek jaman mbiyen tahun 70-an, tahun 80-an ngono Kang Dalang. Wedok kuwi lho alamate. Kuwi yo kena wae pamer gelang sing akeh, pamer kalung sing kumrembyah, pamer sing diarani giwang sing pancen narik kawigaten kena. Ning krana dina samengko jaman iki jaman sepuh, wong wedok sing padha pamer anggon-anggon kuwi jatine padha karo nyolok anu nyeluk rampok, padha karo ngundang brandal kecul lan sak panunggalane. Yo yo monggo ning kuwi abot banget sanggane, wong akeh sing ngawut. Krana kuncatan iman wekasane banjur wani sok tumindak dudu kalung dinggo disebrot wani giwang dinggo diglandang wani. Aku meling ya Kang Dalang kandakno nyang para-para brayat ing jaten aja banget-banget le pamer bondo dunya sing liwat aden-aden pepasren sing dinggo dening para putri. Iya mengkono Sri tak gatekake lan aja lali. Aku nderek matur wong bakal kepiwae iki kala mongso cocok padha dilalekke. Bektine nyang Gusti aja nganti dikendoni liwat utawa mancat agamane sowang-sowang. Sedakohmu tak suwun ya Kang Dalang. Karena nggonmu ngendika ya dadi sajen. Iya. Nek cara panjenenganmu jari sedekah. Sedekah ki apa wae ingkang wujud rateng utawa mentah sing bakal dipasrahke marang para-para kang nekseni. Ya kuwi mujudke sedekah. Titikane swarga telu, siji wong kang demen sedekah, loro wong bisa ngendhalen nafsu, telu wong ingkang gelem ngapura dosane liyan. Mula jungka suri wedak milon mak jaluk, kloso anyar, bantal anyar, lenga wangi, lenga sundu langit. Kembang bureh panjanem lan payung lilakno kanggo srana nggonku pari kudu melu ngreksa rejekine karo si Bukesi karo kakunge estok ne kabul ingkang dadi temundutmu lan ing penggayungmu yo sepuh ingkang pinarak wonten wingking. Linggih Ki Dalang dipun srawengaken kula ingkang cikal bakal akal bakal ing jaten mriki. Mriki menika saderengipun menika wujud alas gledegan. Alas gledegan wekasanipun babad dados ora-ora, wekasanipun dados pategalan. Wekasan dalem cepuran ngantos dumugi sak mangke kathah para ing sami bebodra. Kepara ing mriki menika rumiyin menika nggih sabin. Lajeng ngerjaning jaman wekan dados Karang Pradesan. Namung kula suwun para warga ing jaten mriki sampun ngantos supe kalinen cikal bakal akal bakal. Mboten kitang setahun pisan wontena setunggaling hadiah dhateng kula. Mboten kitang namung mujudaken Umul Kitab utawi Fatihah ingkang tundhonipun tujuanipun utawi alamatipun dhateng kula ingkang sampun cikal bakal duk semanten. Iman sanget menawi to ngantos generasi salajengipun menika mboten kengetan kalian ingkang yasa desa yasa wewengkon kaprahipun bersih desa menika sampun ngantos dipun lalekaken perkara tanggap-tanggap perkara hiburan monggo kemawon ningkang baken wilujengan menika butuhe wilujeng slametan menika butuhe slamet sampun ngantos menika dipun tilaraken
Pancenipun wonten Mekah mboten wonten bersih desa, mboten wonten nyadranan, mboten wonten rasulan. Niku budayanipun tiyang Jawi. Kula bali ini malih, slametan kuwi butuh slamet. Sampun ngantos dipun sarwe, sampun ngantos lajeng dipun penggak-penggak, dipun musrik-musrikaken. Nggih. Menika ingkang dados penyuwun kula, mila lebetipun wilujengan desa Pendak setahun pisan, wonten alamat ingkang dipun paringaken dateng kaki danyang kang cikal bakal mriki. Inggih kula estokaken. Menika wonten piantun kekalih jaler estri sampun sepuh. Tupil. Inggih Dik Dalang, jenengan kula basani Dik mboten duka nggih. Mboten Mbak Yu. Kula menika kaki among ini among sing ngemongi anake Kesi niku. Oh, inggih. Nggih, nek mboten tilem-tilem ingkang nilem-nilem nggih kula. Menawi ta mular menika ingkang ngeneng-ngeneng jatosipun nggih kula. Kula tembangke lajeng saged tilem. Enak ku sing peges dhewe. Ana lajeng les tilem sak mboke. Mun dilalekne to, kula niki mboten aneh-aneh sing kula jaluk. Ora ketang pendak netone bocah niku ya diampirke. Ya slametane ora katik mewah-mewah to. Enten dure lumpang cara mbiyen, entak-entik slametane bocah cilik, ora katik iwak pitik, tempe-tempe nek 02 dingklik. Ngaten dados lajeng mboten mangi mbui iwak kirik ngoten. Ya, panjak tuweke cangkem kenyeh men to. Oke, nah slametane manut pitutuh wong pinter kok iso kok nambah iwak kirik kasane ngaten niku mengki pun ngaten to Kang Panjak. Sampeyan ngitone kesenengane lho tibake senengane iwak kotenan niku. Nah, kuwi malah tidak kok sing ora-ora. Rambu njaluk sangu lho. Bapake ngaku dalang kok njaluk. Tak kira sing ndo omah. Wong ngawet kok. Kula kinten menika ing saged kula aturaken estok niki kabul ing dados ruwat amarga kula ingkang gelar sonten menika kidalan. Karyan nuninggih Kakang Kulun Bathara Bayu namung ingkang dereng kula rampungaken nggih menika resik banjar pakaranganipun Macaya Kuntadi sampun ngantos wonten getih cilung balung tinumpuk lemah sangar kaya aing tuwin dereng rampung anggen kula kedah nyawuraken banyu sanga mengko aku sing ngandhake marang Ki Cahya Kuntadi. Wingking menika wonten sedekah, wingking menika wonten dedaran ing sampun cumawis. Wujudipun kadidene tiyang mule-mule kaya dene wong manggulan. Manggulan menika saking tembung manggul, manggul menika mulyakaken. Ingatipun mulyakaken mboten sanajan ing para leluhur. Nyuwun wonten sang Gusti Allah, mugi-mugi sedekah ingkang ngerupi sekul suci ulam sari sak prabotipun jangkep kalian werni-werni bekakas tani komplit, bekakas pawon komplit, minangka tanda cina menungso mboten san gesang yen to mboten mancat kanthi wontenipun prabot menika. Mila saking menika kanthi mekaten mugi-mugi lumantar kurma dukti dateng Nabi pungkasan jeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mandhapipun sakabat sekawan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali tumuring dalem Ibu Dewi Siti Fatimah. Mugi-mugi sareng nyuwun wonten ngarsane Gusti Allah, temah Gusti Allah maringaken sipat kawilujengan dhateng Mas Cahya Kuntadi. Wilujeng dinten menika salaminipun kalisa sang mangrencana kajurung pandonga para rawuh ingkang sami kepareng pinarak wonten mriki sedaya. Ugi mboten kantun gati anggenipun ngerakit sedaya sedekah menika. Mboten kasupen mule metri dhateng para nabi, para wali, para suhada, para uliya.
Mila dipun mulai tuwun menteri mugi sareng-sareng nyuwun wonten sang Gusti Allah. Temah Gusti Allah marekan sifat kawilujengan dhateng Mas Sayo Kuntajak Brayat. Milujeng dene menika inggih salaminipun kali saking pangrencana kajuru pantungo rawuh ingkang sami kepareng pinarak wonten mriki sedaya. Ugi mboten kantun gati ngaweruhi sanak danyang kaki danyang nini danyang kang mengkoni Banjar Pekaranipun Mas Sayo Kuntadi. Dipun ngaweruhi mugi nyuwun sareng wonten sang Gusti Allah. Gusti Allah marekan sifat kawilujengan rahayu rahayu kali saking rencana kajur pantungo rawuh ingkang sami kepareng pinarak wonten mriki sedaya. Nyumanggaaken mangke kerampunganing gati raresik wonten mriki kula pasrahaken dhateng jengandika. Kula kinten sampun ngantos kesesa tumindak jer sabibaripun menika taksih wonten pagelaran sedalu natas dening dalang kondang ingkang mboten nate tilem selami-laminipun gesang krana mboten kendel tanggapanipun. Anggenipun resik kedah binjing. Mila panjenengan rampunging gati kisina nugraha ingkang ngresiki kedah panjenengan. Panjenengan sampun ngantos sebih saking sumpingan. Ya, mengkono. Tak gateke, tak isoke. Yuwana Kang Sinedya basung ing Asti. Mas Cahya Kuntadi kinabulan kali sok pangrencana manggih wonten salah. Jagat Raya rampunge murmat amurwaka longgar muka-muka dalang sukron semua dosa wiyagane bali marang papan dunungi yang dangkane kali sang pangrencana jinengan rahayu bayu bayu resi ana Banjar Pekarane macam itu lagi. Thank you.
Dengin tomatan
Longlong ramyang nenggang sasongko kumenyar. Om Mangrenggo luming buri manggen tanpa siring. Mas mas murup ing langit Mas silat meriwang jagat karungo sirang tondo kawisi saning bisono sono sinawung langan mulut besto mas setantun lambain budo sinantur tutur katilo tulot tulat milat ting barat dio winon sitong upomo pramnis koro karungo giyotun yang jaman burwo binarti tameng laloto manggoto kapasana ninggu bito tanggun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo bangge panggung panggunggung sang Murwenggoto sebebyar dumadining wayang Purwo. Purakaning kondoli narik runtik boso dungeng kuno musuh rosu yang dinaraso ya karaos mulat sari rohang rosa wani ruging diri rosa rumongso rumangsa nilir jalmo ngilu koco jarbe bosernya kup canto tanam tubuh katun ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuing gunung kini melan gendanu kasir ing prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung maku tomego tanpa tapis dangusul aing kaulo dasi dinerar sangu poyo bugo garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulu kune hanggiri ngerojo kayane samane ana pirembagan Samarawangi. Sang Bangar Kusaya dangu saya inggil. Katon nar jagat pus katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon. Sunare jagat kang samrubit biyodo, rebut tejo, rebut kekuwung parang dritatan ana ing kemadani, kekuwung praja ing Astina, ya ing Gajahhaya, ya ing Liman Benawi, ya ing Kuru Janggala. Marmo wis kondang negari kembanjang kunjung pasir pawukir loh jinawi kemah Ripakarta toto Turaharjo dasar negara gedhe ubur padang jagat te dhuwur kuku setur tado kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to wau ing asta wisaraning adil projo ing astina menangkin ucapno dosa namaning sanata dosaraning 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu Duryudana ya Sang Suyudana, ya Prabu Joko Pitono, ya Prabu Jaya Pitono, ya Gendari Suto, ya Sang Dasratmojo, ya Sang Gurupati, ya Prabu Tripamangsah, ya Kurawendra, ya Sang Noto Prabu Gondoryo. Nyoto lamun alindra guna ing aguna tan ngendhap naning jalma luhur tatanan kula kilandhep lan kasoring sesami. Yen to kina ulang jajan nuhuring keprabun sadalu mangke tala pedhote pinunggal kang kawicarita
beri saja usaha untuk pareng mesti tinggil benar tulung tulung gadampar kang pinali piting kencono pinatik sesuatu no wordno lelemek babut permadani sinebaran sari sari kongas binuntowi tulisan cepat kasturi dinayap sangganing probyodo manggung ketanggung Joko Paloro ingin sambil ngambil upacaraning keprabun banyak dalang sawung galing katuas dipanggo kang samerukmo kinebutan naring manyu lokaran kiringko ngas gandaling sanoto pindo perayangan blabar dumking pangoraan tembini kangpun ngosono sifat kamandung sani pandela sanggiwang batoro kuwiro dibanding kesugihan angi jawanta binayang bayang sangganing hapsoro hapsari bebang genggeng pasih baning purwadyo bolo miwah poro kamulo megambing blabar yaya samudro datan potepi miwah datan kantun sangganing peranung anu tungguling merujeng astino ingeng sampun kemarin ngerpepeh ngerpepeh pindo soto metarangan suku janggu teken dodo mabuko susila kowo menikoto warnani nindyo mantri mungko pasaning merujo ada dalam yang maloso jenar retino patih Haryo Sengguni yo Haryo Suman yo Trigan Talmati patih Haryo Sengguni mengerahkan nuju umparan poro projeng astino pandito yang suku limo peparap begawan durno yo sanggung boyono pandito buntas kawri sidik paningan sabarang pangandikani dadi turto kundang sekti kalintang jayaring perang milo datal mukalamun dadus gununing sangyo poro soto kurowo pamungkasing pasiban kadang noto satu yang terito pinaratin Haryo Kartomarmo imingging hander melabar sanggaring poro naiko samyong gantung pasisiran jejel, riel, rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datang ke Solo labet kada moro sebo ing alun-alun hamdudak gendiro runtek umbul-umbul kegiter hangen danu yayah imonto imong selabu bayi megara pindu jamur barat imong sorendeng tumba ing rangam kuyo jati ngarang imong sok tigo parang dining manggi kati-kati ngarep didem permanem tanong lo banek ing walang alisik natian kegodongan tangan ngubah samirono datang wampah